sing gampang-gampangan wae. Apa? Wis aja diwelirok ya kena ya. Ya. Dasare ya ana pundhutane iki mau. Oh iya, heeh. Ya, aja diwelirok ya. Monggo, yuk. Yo. Bablaske ning perahu layar. Yo, perahu layar Mas. Sugeng dalu De Apri. Selamat malam Mbak Mimin. Sugeng dalu Bu Limbuk. Wah, nggih. Selamat malam Mas Cange, Mbak Cange. Mas Dono. Ketok cantik-cantik. Cantik kok diragati diopeni kok. Waduh. Ayu nek paribasane atine dipesiksa, ora direksa ya dadi elek. Ning ora patek ayu nek digemateni bojo, disayang, diragati, diopeni, dadi lan menjilani. Oh iya. Betul. Lan ngandani sapa elek? Yo ngandani awakku dhewe, jaman aku jek terlunta-lunta, guru seneng dhewe lho. Saiki tak reksa dasare kaya aku dagangan saupamane to no. Nggih. Kabeh pengen ngayunke, kabeh pengen berharap karo aku. Nggih. Bosok rak ya kewirangan. Nggih. Nggih matur sembah nuwun mundi dawuh Ibu Bu Katri. Bu Katri. Nggih, menika kintun donga umbul donga ojo dumateng sawargi Ki Suratma. Mugi-mugi Nggih. Ki Suratma manggiya kasuwargan jati. Amin. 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 Cenah saking Gusti. Nggih. Aku melu nduk paribasan iki etan kula sedulur kabeh. Nggih. Kok sedulur piye? Lah nggih, lah mbah kula putri rak keng Mokaton. Oh. Nek mbah kula kakung rak keng mriki keng sedulure Bu Katri. Oh. Lah keng Nggih. galangan. Etan kula awake dhewe kabeh Wah, cesuk nggih. iki. Kayak dhewe iki pendak-pendak Trahmo Katon enek acara mesti ak dhewe iki Aku ya mesti katut aku dilalekke. Ana bintang topi njol aku tetep dikatutke nek Trahmo Katon iki. Ben pas sedulurane tetep terjalin, tetep terjaga karo Mokaton. Ya. Wis ditokke sing Trahmo Katon wae. Aku ya Ya, mileo sapa mileo? Kowe tak pilihke Lek Parwo wae. Wah. Sapa sing sakalemu Lek siji anteng, lek siji cerewet. Wis pas melengkapi. Terus aku saiki saya tua ora mburu karir ya dilakoni ning aku ora berambisi menjadi artis kondang, aku ora berambisi. Oh, nggih. Dadi aku meh madeg yo. Atase Mas Dodo we trimo ngalah karo adine sing kon gendang dekne trimo jedor. Oh, Lah nggih. kowe iki sok nek Dodo sing den bakoh iso wis tak tinggalke. Aku arep madeg dadi. Karena ndi Lek? Dadi anu dadi Mbok rasa kesusu. dadi madeg. Pamitan karo ning ndi? Dadi lho dadi Kok anu ngedene wis meleng lho. dadi anu Dewi Kili Suci lho aku sak senengen wis babakan
donyane tak tinggalke. Dewi Wow. kili kuping kuwi kok. Iki kan aku rung ikhlas nek ngantek kowe iki do tak culke dadi apa urung kaya Winanti kaya Nina Wow. kaya iki tak culke dadi apa urung Anik bareng tak culke wani apa urung. Nek kira-kira wani ya ijek tak suwi ngono lho maksude. Oh nggih. Soalnya arep jagake Mak Cici saiki nang Gunung Kidul kok nglaleke Klaten kok bisa saiki. Nggih. Ya ora, ya tetep nyang kuyung no kok. Iki jane ora sebut ora bintang tamu ya sing kepareng nyang kuyung kecoba dhewe ana penyanipun Mbak Arum Diahapsari. Weh, Nah, Mbak Arum. Mergo Mbak Arum ki lek kondur saka luar negeri pesawate delay. Delay. Oh, Langsung kepen saya lho leren Wah, saking luar negeri lho. Weh, saking Italia. Oh. Kok Italia penting luar negeri unae. Oh, luar negeri mriko, luar planet mriko. Luar negeri mungkin kula konfirmasi piyambak kowe dicaosi wekdal ana Mbak Oh, Arum. nggih. Oh, tak kira ana nek luar planet. Ana Mbak Juni Kesot iki kedung iso apa-apa iso humbelen ya semelu Mas Ratmo. Oh, Nah. kuwi klebu cikal bakal. Wah, nggih. Termasuk kowe barang zaman dandan genggek kae apa ora? Waduh. Cek nggo rambut tabang iki nganggo anu. Mbak Mimin, Mbak Apri, Ana jenengan Dini. pun sawetawis dangu anggenipun Srewung kalian Swargi Ki Suratmo Gudel. Nggih. Jenengan punya anu napa kesan napa kali kenang-kenangan napa kenang-kenangan yang dalam arti yang positif kali Swargi niku napa Nek kalih kula pribadi Nggih. itu nek mayang rak kelep misuh. nggih Ya. Ning nek kalih kula niku ngomong banget. oh ngaten Kula dianggep wong wedok sejati ngoten. Nggih. Dados kula niku mangsa kula omongan kula ora tau dilebokke ati penggali dekne ne. Nggih. Padahal ngendikane nek Pak Ratmo nek misuh kaya ngono kae. Ning mbek aku ki jaga perasaanku kan aku rentan to, Ces. oh nggih oh nggih wong sinten mawon kula ki mbak niku nek dereng didukani kali Swargi niku dereng lega Kaya dereng lega ngoten nggih to. nek niku duka niku mboten merga gething niku mboten ning merga tresna Iki Nggih. cara piye-piye nek kalih kula pun mesem guyu. Nggih. Pancen latihan sabar menika angel. Nggih. Mbok menawa ngendikane rada paribasan banter. Nggih. Atau kasar. Ning penggalipun mboten saged kasar beliau Nggih. ingkang kula Laras. uncek saged pribadipun Mas Ratmo kados Nggih. mekaten. Lah nek pengalamanku Le, Nggih. aku iso apa jenenge srepek lasem ki mergo nekat nyindeni Pak Ratmo Gudel. Wow. Nyandani liyane rung wani. Dhisik aku jek rok-rokan lho, urung iso sanggulan. Dhisik nyindene Mbak Arum karo Bu Kaya gurumu Mbak Arum kae iki. Heeh, Bu Warti Gembus. Ah, Dhisik, lah nggih. ming loro. nggih Boten Lakonan. lakon jek rok-rokan. Lah Mbak Arum kuwi ngemil greh sajen. Greh kuwi rak pedes. Lah pedes lah Mbak Arum ki terus padarane sakit, terus izin mantuk. Lah kon Bu Warti sinden dhewe. Lah Oh. Mau tidak mau. aku sing kon maju. oh nggih Ya kowe cek gradul-gradul ya. Nah aku mesti langsung dadi. Ngatelek. Dadi remuk maksudnya. Dadi guyon. Ning aku yo Dadi gumun. bomongan. Kula niku nyuwun pirsa kalih. Nggih, pripun? Nggih. Ki Sutomo Tirta Mandira nyuwun pirsa. Nggih. Lajeng kalau bapakku TVRI RRI Ngayu Jakarta sinten niku sinten bapakku RRI Ngayu Jakarta. oh Nek kowe kok dadi RRI Solo. amburine kok Nyuwun pirsa, Pak Nggih. kula niku pripun modal swara nggih pas-pasan. Anu nyuwun sewu kabisan kagunan kula nggih dereng mumpuni. Ora nduk, kowe iki wonge ora ayu, kabisanmu ya ora mumpuni. Ning kowe iki nyenengke. Lah kowe iki Soale akeh wong ayu, akeh wong pinter, ning kadang ora nyenengke. kowe iki ndek bakat terpendam lho, Le. Aku ya ora mudeng, aku ya Bakatmu terpendam kuwi kudune Mbak Udi, bakatmu umok kuwi lho. Lek Mbak Udi tenanan ki aku ya kuwi. ning Kowe iki ning nek kok- Gusti Allah berkehendak, Oh. aku Pak kula mboten saged ngeten. Sing penting audien utawa tamu para pamirsa ki iso nampa sliramu. Oh, Kok perkara nggih. dalan rezekine wis mlaku dhewe. Melu trah mau katen aku lho iso apa-apa ojo nganggo rambut abang, rok mini, gek burikku ketok kabeh. Nek saiki kan aku wis perawatan to nek nggih saiki. berarti Mbak Mimin. secara tidak langsung panjenengan niku nggih sinau ngeten nggih Mbak Injen ndek utang kathah menika Nggih. kalian. Dadi nek kula sakniki mobilku papat menika ya andelipun keluarga lah, kathah. lah. Suatu kehebatan. Wandani kok. Sukimin. Walah, jan. Mbak Mimin jaman durung kondang kaya saiki Le. Iso jenengan. piye Ah, pisanan munggah neng panggung nggon wayang kuwi nusul aku neng Kemon. Dari Oh. wong edan. Ah. Dari wong edan. Wong edane kok dandan ning kok anu ngono. Klambine ijo, nganggo sliwil-sliwil pink. Ora ana anggaran, yae mak giyah ki mesake. Jatahe dikeke aku separo. oh Nyong nggo sangu, Mbak. Oh nggih. Pira yu mbiyen kae yu? 70 apa pira ngono? 70.000.
50 oh ya nusul kowe ya. Oh ayo Juni barang kae. Lah nggih. Gek ireng kusi bar kok bangjo bablas. Ora intine ngene, manusia itu adalah makhluk sosial. Nggih. Ojo dumeh, ojo adigang, adigung. Laras. Pasti kowe Nggih. kepotakan budi dari siapapun. Nggih, cakra manggilingan Lah nggih. nggih, kowe pasti Nggih. utane gelem ngakoni kan digawe Nggih. apik wong ki mesti kelingan. Perkara kowe balas kebecikan minimal upama durung iso ndongake kebecikan. Nggih. Upama durung iso memberi paling ora aja ngrepoti. Upama ora iso menyenangkan paling tidak jangan menyakiti. Hidup itu digawe simpel ngono kuwi no. Lho. Betul. Aku arep padol apa swara ora masuk iku ya padol swara Pri. Loh. Sadurunge Mbak Arum kan Mbak Arum wis jumeneng ra ya aku morot. Kalah ayu, kalah swara, kalah kabisan. Wis men kok nyuara sik karo aku wis rampung lagi Mbak Arum kok nek ngono jeglekno aku kusik. Wis pede ae lek kendelono nggonmu gembredek ki ra Lah, iya. dadi engko wis. Aku perawatan ora putih malah kusi ning ya ora apa-apa. Jane wong nanggap kowe iki kapusan lho. Lah iya, kapusan kae sing kon baliho apik banget kok. Nanggap wong kentir kok padha karo kok. Niki ingkang rawuh Nggih, menika sinten mawon? Pepunden. Dalam. Oh nggih, matur nuwun. Wonten Ki Kusni Kesti. Oh, nggih. Nggih. Wonten Ki Sarlair sekalian garwa, Pak Nggih. Kusni sekalian garwa. Pak Juwair. Pak Kasih, ya, bapakku tersayang. Nggih. Sampun menep menika. Ngasrane. Sinten niku? Pak Kasih. Oh, nggih. Nek liyane Menep kan nggon dompet delai GPS. soalnya nek Dadi dalang kok ning ndi nek konangan. dalang kan sajane napa-napa nek niku anggere es teh mbok liyane mbok ora disak ladeni sego anggere es teh sedia wis berarti piyai kan gampang ora angel ora wingit. Nggih. Ki mantep ugi rawuh. Oh nggih. Mantep soran. Wonten Mas Sarwan lho. Oh nggih, Mas Mas Sarwan, Ki matur Pak nuwun. Dono Wilopo. Oh nggih. Nggih. Pak Diparno Mandul lho. Nggih. Mas Sarwan ki sabare kaya aku ya Bri iso di. Lah kok sabar? Ya ini ra Kok sampean saged ngestani sabar niku lire pripun? Sok sering kali Mbak Arum Mas mukae sabar banget tok nduk. Lah nggih kula nggih ajar sabar. Iso ngucapke sabar kadang kula ati kula rung tekan. Peen nek nu peen ngono kok senengane kok. Ayo ngateke panglipur ses wong sedianu suara-suara. Aku kok kangen suarane Mbak Yuni Kesat ya. Oh iya. Anakmu itu ora. Putu kok anak. Oh kan oke dangdut karo Budini ya. Oke. Oh Budini dhisik jaman nom-nomane Pak Kasih Mayang, wo anggar wis wah kuncar ngono wah. Lah Oh, Budhe Dini niku rumiyin nggih nderekke swargi Pak Diratmo. Nggih. Jaman tesih Mbah-mbah riyin. Lah, Saderenge kalih Pak D lahir nderek Pak Diratmo. sok ngopi tuh Mbak. Aku rung meletek lho Mbak. kowe ket 97. somben ya ora mletek kok. Pasti. Ayo panet sliramu nok nganti sinden apa sliramu? Sinden wae napa Mbak Arum kersanipun. Oh iya, Kan Mbak Arum jatahe ki anu sinden Oh iya. jane. Monggo Mbak Arum. Oh, Mbak Arum, nggih, Yo monggo. diserpeke. Yo, serpeke Mataram, Mas. Yo. Yo. Tok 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 tok. Wilujeng dalu Mbak Arum. Saking dalu. Suarane kok beda. Mbak Arumi alus kok kaya Banaspati. Waduh. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Arum. Wilujeng dalu Mas Nggih. Gatot. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Sami-sami. Pripun kabare Mbak Arum? Sehat Mas Dono. Nggih. Jane ya sayah ning wong sedulur ketemu sedulur ya mata dados. Diberti ndak pundi to Mbak Arum? Saking Meksiko. Oh, Weh. Meksiko. Oh, Meksiko. Oh, Bibarti ndak saking Meksiko. Lah, Lah kalau mau didangu ibu-ibu pesinden. Oh nggih. Mbak oleh-oleh nopo? Oh nggih. nek Meksiko ku napa Mbak oleh-oleh? Niko tak betake londo. Oh lah. Kerso panjenengan? Nggih kangge pembibitan ndak apa-apa. Bayangke kok wis lara ya. Nuwun sewu Mbak Arum, tindak Meksiko menika dalam rangka menapa misi kebudayaan
Ya. Menapa-napa? Nggih, misi kesenian. Wih nggih. Mriko ugi ngrembaka, Mas. Wih nggih to. Nggih, kesenian. Nggih. Tradisi gaya Surakarta wonten, Wih, nggih. gaya Bali wonten. Wih nggih. Benjing lek men ugi wonten luar negeri. Nggih. Critakno piye yo selevel karo Mbak Arum critakno. Wonten Kamboja. Kamboja. Oh. Serius. Nggih. Jual organ buat beli iPhone. Apri kok yo umume kok jual organ tubuhku tuku iPhone. Nika kula sowan mundi dawuh namung jujur Mas Gatot. Nggih, dos kula pundi, Mbak? Dereng saged caos menapa nggih? Kula bingung dalu menika ingkang kagungan muga menika sinten? Nggih. Lajeng kula badhe ngaturaken napa? Amplop niku. Oh, nggih. Mengke diaturke sinten? Lah kula sing maringi undangan menika Mas Tentrem. Wow. Upami mengke kula caoske Mas Tentrem ngoten Anu lumakar kula rumiyin bendaranipun. Ampun Mas tentrem ampun. Mengke mboten tentrem niku. prayoginipun. Dititipaken Pak Dekasi mawon. Oh, panggo jajan ya, Dik. Didelegasikan sinten kok. Nah, titipke Mas Kasih nggo tuku iwak asu. Oh, Ndak enake ora. kula ndipala. Polo. Namung Nggih. sagedipun namun dereng ndedonga mugi Nggih. suwargi Mas Ratmo Nggih. ayom tentrem Amin. ngayunaning Gusti Nggih. kinasih dening Gusti dipun paringi pangapura sedaya lepat lan dosanipun. Amin. Kula ugi saged tumbuh berkembang ugi saking Mas Berkembang Ratmo biak. Gudel. Berkembang apa, Mbak? Berkesenian. Oh, berkesenian tak kira berkembang biak. Pikirane kok terus sing Mboten kok. Menika lajeng dipun dawuhi Nggih, penjenengan kok nyadak nyon perso. Oh. Nyuwun gunganipun Mbak Arum. Nggih. Menika wau wonten pundutan langgam Sri Huning, Mbak. Menika Oh, lumantar nggih. WA. Betul, Itu nggih. sing boten sanggulan. Nggih. Wah nggih, wah. Nyuwun Pancen dalu pangapunten. menika Mbak Arum anu kok luar biasa kok. Anu terus pundi menawi prayoginipun lah menika rencang kula ingkang saking Meksiko rencange Mas Dodo. Oh, nggih to. Dek Dodo Nggih. terus Mas Dunung, Mas Oh. Wawan. Oh. Nggih, dados kersanipun derek nyengkuyung. Oh nggih. Mbok menawi badhe Ricikan. ricikan menapa? Badhe Kendang. anu Oh, kendang. Kendang. Oh nggih. Oh, oke, Oke. siap. Monggo. Yo. Tiwas arep usul Mas Arwan aku. Iya. Lah ini Monggo. muridnya. Oh, menika murid panjenengan Mbak Arum. Eh, Nggih. murid Pak Hebat. Darno. Oh, iya. Alah, aku kok mbayangke dikeplaki ngono. Alah. Mbok bosokmu dilereni Oh, sik to ya dikeplaki apane Lho iki. nek kendang ngono diajari ngeplak ngono ta, Ayo. Lek. Halo. Nek Halo, uripe halo. Kami ya, Mas. nek uripe terkontaminasi yo ngono kuwi berikut iki. Nggih. Ya, Mister. Boleh kenalan dulu. Iya, good night. Iya. Good evening. Di anu di dangu asmanipun sinten kowe? Kowe enak. Wah, I'm single woman. Lady boy. apa kuwi? Lady boy banci. Banci. Oh, Sam, aneka keleresan Mbah Mimin. nggih. Panjenengan single. Nggih. Mas menika ugi single. Wow. Oh, saya gedabel. Iya. Good Namanya, night. Namanya siapa namanya? What you What is your name? What you Mister? name Master Mendem. Nami sepelan. Kok sik sing sepelan ingko. Your name please. naminipun. Your name? Nami kula Leon. Walah Gusti. Tuas lek mikir ngantek semrepet. Sapa? Sebenarnya Sapa basa jenenge? Jawa. Beliau iso basa Jawa tuas aku mikir bahasa Inggris. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Naminipun sinten? Leon. Oh, Lengkap. Oh. Neon. Oh. Leon. Hah? Leon. Oh, Leon. Nama lengkap. Pian. Nama lengkapnya. Aku kok anu ya, Lek. Namanya Giono piye to? Leon kok Giono? Leon, Mr. Leon. Ya ampun. Apa mirip piye? Dion, Pak Diono kuwi jenenge Dion, Kak. asline jeneng Jepang. Heeh. Giant. Oh. Giant. Oh lah. Gus talah. Dadi Diono. Oh.
Kan ilate wong Jawa. Tahu paham nggak? Paham. Mangsaku Mau tahu yang namanya Giono? Tahu? Belum. Nah, itu yang ya. Sing piyaine Mas Giono sing piyaine ngedop niku lho. ireng kok ngedok. Mangsaku Pak Jioni nek ngulake dhewe kaya wegah. Mbasan Mbak Arum munggah le ngulake tekan dhuwur tekan isor. Bedane ki apa kok le seneng. Aku ya madolke. Salting. Salting. Ngono ki lho HP-ne gak leren ngono. Mr. Leon asli dari Meksiko nggih. Terus sak menika wonten pundi wonten Indonesia menika tinggalipun ingkang dipun yang ditempati di mana? Iya. Oh di Melandang. Ya Allah. Di Melandang. Di Solo. Oh iya nggih dari Solo. Oh di Ceper. Yeah. Oh di Ceper. Ya nanti Ngulon City ya, Mister ya. Ngulon City itu ada terminal penggungan pemandangannya bagus di situ. Nggih. Menika ugi dipun berkahi kali Pak D Kesno lenggah ning kene kok ora disebut wit mau. Pak D Kesno rawuh. Ini dosen. Oh iya. Dokter Kesno. Budi Sutami kalian Pak D Dr. Suratno ugi kepareng rawuh. Nggih, Kartosuro. Apa yang membuat Mister tuh seneng dengan kesenian Jawa, khususnya gamelan dan wayang? Sorry. Ya emang saya suka sekali. Wow. Dengan gendingnya itu musik yang tidak bisa digantikan dengan apapun. Wow. Tepuk tangan. Hebat. Termasuk di dalamnya Kiai ada Monco talent ya. saya. Termasuk Iya, Termasuk talentnya ya, suka juga. tidak, kowe tidak. Wulu irungmu lho metu kabeh. Jenenge saking Mimin ini bareng iruh wong luar negeri kalau menjingin jengat. Wedok kok kalau menjingin yak dawane ra. Mister sudah belajar rician apa aja selain kendang? apa ya? Selain kendang apa? Ya biasanya bonang penerus. Oh, bonang penerus. Oh, bonang penerus. Bonang baru bisa tapi jarang. Wow. Kalau tembang Jawa sudah bisa apa? Sedikit. Apa? Lupa. Lagunya. Apa Durmo kayak kemarin. Oh Durmo, mbok nyoba sedikit aja Durmonya seperti apa hasil dari kampus Ceper ya. Aja dadi Durmo Gati lho mriki kowe. Badhe ngendang baru. Ngendang napa? Ini Durmo dulu, Durmo dulu. Oh iya. iya. Oh, nembang sih, nembang. Larasipun apa? Aduh apa? Larasnya anu. Minor. Patet barang. Pelok barang. Patet belok barang. Oh nggih. Nyuwun ku tintinganipun Pelok Simbah. barang. Pelok barang ki nek bahasa Indonesia nih B sama dengan cong kuwi ya, Le. Bisi bencong ngono. Sing mbok interogasi kene kok sing wedi aku. Nggih. Monggo Mr. Lian. Jar, iki nek dicoreki dadi Abimanyu jar. Ridu mawur ora. Iya. Ridu mawur ya, terus. Tengaraning ngancurit gong guru gongso tetekan yok datutulor lor pangrengen tetap sasti rakata ingkang Dwijo lelaku Ampun manut kula. Ampun manut kula. Tepuk tangan ke Mas Leon. Dalam sesat. Niki wau anu bawa Durma nggih pelok barang. Niki saene dilajengke langgame pelok barang napa niku jenang gula. Nah,
Kan mawon. Napa? Mau kendang, mau kendang. Yang mau kendang yang beliau Oh napa? Lah napa? Wah ajeng kendang. Kendangnya apa? Napa? Untuk kendang itu biasanya eling-eling. Banyumasan. Ya. Oh, eling-eling. Oke. Eling-eling. Oke. Iya. Ini mumpung ada penarinya. Ya Allah, Ada lenggernya. Oke. Eling-eling lu gondang to? Nggih, oke. Eling-eling Banyumasan. Banyumasan. Iya. Kowe nari ya, Ces. Aku tak melu ndonga. Mbok ora ngawur-ngawur banget. Monggo. Iki lambeku nek ra tak kontrol bahaya iki. Monggo, yo. Eling-eling Banyumas. Ya. Niki bukane saking napa niki? Saron. Oh, ya. Monggo, yo. Maya. Wah, ya. Oke, ready Mr. Leong? Monggo, penggarapipun kanca-kanca. Yo, eling-eling, yo. Ready? Hut! Ah! Oh! Wah, hebat.
Tepuk tangan kagem Mr. Leon. Luar biasa. Luar biasa. Hebat. Widang. Cetha ya, Jas. Ing atasipun Piyayi Monco luar biasa kabisanipun. Luar biasa, Mister. Ya. Nggih, terima kasih. Thank you. Irunge jan blarak sempal ya, Le. Dan Elo cendani. Kaya irunge Mimin. Nek blarak sempal. Aku dianaki ra dirabi ra apa-apa kok, Jas. Anakan kereki ya. matur sembah nuwun Mbak Arum. Terima kasih. Terima Mister. kasih. Matur, Sehat selalu. Iya. Matur Mas. Leh. Mister. Ya, jangan dia laki-laki. Tak pateni. Kok senengane wis entuk bonus kok anu Mbak Yuni ra entuk. Loh, meneng oleh-oleh ke Meksiko. Wah. Anu matur Mas Gatot Wih, nggih. kalian Mas Dono. Nggih. Nyuwun pangapunten menika anu nggih kula aturaken kagem kas karawitan. Alah, Wah, kok dadi repot-repot to, Mbak. Ya apa Mbak Arum? Tewas aku ayam mbah nyumbange Bali aku ya ngono. Amit Mbah Kir. Amit. Wih nggih. matur sembah nuwun. Matur sembah Anu nuwun. Mbak Arum lho, Mbak Arum lho berbagi rezeki Oh, kebahagiaan. Kyai Lomo lho, ngono Jas. kuwi. Mugi-mugi brayat makaton sedaya pinaringan sehat, Amin. panjang Amin. umur, rezeki melimpah ruah. Amin. Kula anu Mas, kula nika bangga kalian kerukunanipun. Trah makaton menika lho. Oh nggih. Nggih, Wih, nggih. saking Mbah Widi. Wih nggih. Nggih, menika kerukunanipun luar biasa. Wih, Kula nggih. nderek bangga. Matur nuwun. Ngaten, Nggih. lepat nyuwun pangapunten. Matur sembah nuwun, Mbak. Mbak Arum wah. Terima kasih. Mbak Arum ki piyayine Sehat-sehat Lomo. ya, Mbak Arum. Mister Leon. Semakin mendunia Iya. pokoknya wis nggawa jenenge Nggih. Kabupaten Klaten ya Iya. nggawa jenenge seni tradisi. Piyayine Lomo tur ya pinter, nggih to? Lho, kowe Mbak Arum kuwi demen sedekah. Apri soh tuku pari oleh golek utangan ping 26 wae Nggih. 3 kecamatan diumumke. Menika peparing arta saking Mbak Arum menika kesepakatan kagem Kas. Kastrah Betul. Widi Harsono. Nah, Nggih. sing beto, monggo. Pun kula ujubke, monggo. Iya, Mister. Yo, bendahara mana bendahara? Yes. Engko nek tak lebokke kantongan wis ganti acara ndak. Iya, Mbak Arum. Ngerti ya ndek iki titip mic beta 58 ya saka Meksiko. Sesuk aku arep anu yoga karo pilates men awakku ya Mbak Arum kok pilates. Besok kowe ya ning luar negeri. Ya iyalah, secara talenta kemampuan sudah mumpuni. Ikonnya Klaten kok. Masa ya geran lokal-lokalan. Ah iya. Niki wonten pundhutan. Dipunaturaken menapa? Nggih, rebat cekap Bucangi Mbak Nggih. Limbuk kula badhe Nggih. nyuwun lagu setunggal aja dipleroki kaping kalih jaranan. Wih. Pangapunten niki wonten redana 10.000. Wih. Mongso bareng anggenipun ngedum. Wih, nggih, mboten napa-napa. Saking Matur nuwun. Risang. Oh, iki saka ponakku Risang Oh, gede. eleh. Ya, tat gandeng 10.000 nya kowe 5.000 aku 5.000. Nggih. Niku ya rezeki lho. Oh, nggih. Oh, rezeki kok. Oh, kesepakatan dilebokke kas. Oh, Mbok ya. sithik mbok akeh mlebu kas. Ya ngono dipasrahke sapa Apa tuku ayam sak mangkok njuk mangkok loro didum ngene ora apa-apa ta. Menika Mbak menawi kepareng. Nggih. Menika para ingkang kinurmatan para kadang Dalang. Oh, nggih. Nah. Nek gur nyawang kula rak selak senep dalang-dalang menika kok diaturi Nggih. jengkar saking Palenggan. Nggih. Monggo. Pak Digusni, Pak Dikasih, Pak Dilair. Dipandegani Sapa Pak le? Dokter Sukesno no. Oh, Pak nggih. Dokter. Heeh. Nggih. Monggo. Yo, Yo, serbeki Mataram, Pak Mataram, Kusni, Pak Mataram yo. Lair, Yo. Pak Kasih, Pak Juwair. Buair. Monggo, Pak De Kusni, Pak De Kasih, Pak De Krisno, Pak De Lair, Mas Juwair. Monggo. Alah, timun sikaran sing sayo sing rukun doa Madunung. Madunung monggo. tok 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 tok.
mbokmu gede le kok maksud. Iki Pak Deok mah mbok lewek iki piye to sih? Kok dilewek. Mas Dunung Wahyu Raharjo ki kepareng rawuh. Matur nuwun Kakang kula saking Ngabeyan. Mas Dunung. Nggih. Yo, Mak Cange, moderatori Mak Cange ya. Ini lho, ngatet. Sone abot, son. Waduh. Cek. Kok kabeh do lungguh to? Nggih, sugeng dalu Pak Digusni. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Om Dono, Mas Gatot. Nggih, Pakde. Nggih, Mas Lair, Mas Kasih, Mas Dunung, Pak Dikisno. Mas Dunung, nggih. Nyuwun ke pamit Mas Kasim niki. Wah, berarti ndak pundi? Mayang teng Druju. Oh, nggih. Mas Juwer pun kundur. Nanjake Selasa Kliwon. Nggih, pripun niki? Monggo Pak. Monggo. Monggo paring Pangandikan rumiyin kagem keluarga. Urut saking Pakde Kisno. Sing sepose. Nggih no. Monggo ngagem mik niki Mas. Yo sing sepose ora ngrokok. Nggih, Pakde Kisno. Monggo. Mas Dokter. Des. Nggih. Nggih. Pripun Pakde? Nyuwun dawuhipun. Mboten niki nek mau katon nek pun duet. Nggih. Soran dek wingi kula kalih Manjung niki. Ah. Beget teng Pandanan. Wah, iya, Nggih, kula nggih. streaming kok. Heeh, mumet. Iki sing ngurung duet ki mung Pak Dekesno kudune karo sapa? Iya. Tragadukan ra ono. Nggih, kepareng matur. Nggih. Mugi-mugi alusanipun Mas Ratmo Gudel minggah wonten teper suci. Amin. Minggah wonten ing swarga langgeng. Amin. Dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun tampi sedaya amal ibadahipun. Nggih. Amin. Nggih, menika kesan dan kesan untuk Mas Ratmo. Rikala ulem-ulem tanggan kula nika. Pak De njing tinggal semanten katuri tindak mrika nggih. Ulem-ulem wis rampung ora mulih-mulih. Wis rampung ora mulih-mulih. Pak De kaya ora ngerti ae. Mbok dipisui ra ketang delo Pak De. Oh asui kan. Biasane sing misukan Mas Rato Adi Gudel niku kon misuh. Bar misuh terus enten sing kurang. Oh, sidane aku utang rokok rong wadah. Jarum filter rong wadah langsung pun. Pamit Pak De. Perkara jarum. Nggih sing ngambaken dalu menika Trahwidi Darsono. Harsono, nggih. Trahwidi Harsono. Luar biasa. Wong kula saben wonten acara Trahwidi Harsono kula mesti ngelengke. Mbuh niku acara napa ngelengke. Merubah kula nggih mesti ngelengke, ora ketang ora dikandani krungu mesti teko. Menika lajeng dalu menika dalangipun wonten sekawan. Nggih, Pakde. Dono, Gatot, engko terus apa? Sujar Sujar Wawan. kalih Mas Wawan. Wah, ngeres iki. Nggih. Pripun Pakde? Ngeres. Ngarepanmu wis ngeres. Begitu flashback iki anu ranjaban wah bokimu langsung nangis. Nangis. Nangis mergane teratake ra nggone boke kok. Nggih, menika dalang-dalang komplit wonten adik-adik kula wonten Kasih wonten Gusni lajeng Mas Jalu kaya dalang. Ketake Mas Darminta mana to? Wonten. pun kondur. Wis kondur. Nggih. Karo Mujair. Niki nggih disusul kalih anu sederek Wonosari Gunung Kidul. Sinten? Putrane Pak Detono. Dik Endi? Ganes. Ganes ndi? Nggih, wonten Oh mriki. nggih, Mas Ganes. Ganes niku. Putrane Tono Swargi. Nggih. Nggih, menika badhe kapuri menapa monggo Mas. Iki sing tuwa sapa iki? Niki nek sing trah niku nek Suwargi Om Ratmo niku bab kelebihan dan kekurangannya itu yang tahu Pak Kasino. Oh, Pak Kasih. Niku asli Hamso Dimboko niku. Asli niku. Pengabesane Manjung ya neng kene. Water togok bilung ya. Enggak Mas Kasih. Kowe iku ya lho.
mbok nyeritake zaman dalang muda Klaten apa kae? Di PDMN kae lho. Wong Om Ratmo iki dijatah ngoyo-yo duwite wis digawahi ra teko. Nggih. Sampun. Kok empun piye? Lah kula nek teng mriki niku nek kelingan Ratmo pun mboten iso omong. Bocah kok sregepe, srawunge apik. Nggih. Terus ora tau swala. Lha sing seneng niku. Jadi mung bocah iki kok sing rekoso ora leren-leren. Tapi rekosane niku rekoso mboten kok perkara anu. Rekoso lelabuhane. Nggih. Wiwit Simbah Widi sih cilik. Aduh Kok Mbah Widi cilik? Kosek to, kosek. Ratmo maksudku. Nek Mbah Widi isih cilik iki terus Pak Diratmo sepira? Kaya ngerti-ngerti coba cilikane Mbah Widi. Rumangsane kaya kanca SD. Wiwit Ratmo cilik niku kula niku pun gulang-gulu. Oh nggih, kalih jenengan nggih Pak De. Nggih, sing nyecenges niku nggih Nono Suwargi niku. Oh nggih. Nek sing ngemong nggih sak yageten nggih Lek Tomo niku jan niku ngemong. Oh. Nek kalih Lek Mur niku mungsuh. Ning mungsuh ning ditresnani njaluk apa-apa ya dikeki. Lho niku. Dadi Ratmo itu luar biasa lelabuhane. Nggih. Dados ngantos sepriki niku kula sing eling-eling niku mung lelabuhane Ratmo. Niku sing kula eling-eling. Dadi nek ajeng ngojake Ratmo niku kula nangis. Sing penting niku kula teng mriki pun disekseni nek Ratmo niku kula pun tekan mriki ngoten mawon cekap. Nggih, pun matur nuwun. Nggih. Menawi tresna sejati niku Pak Kasih nggih merembik-merembik ngoten lho. Aku ki sing merembik-merembik ki wit gak wingi. Lah sebabipun? Lah piye wong sakyaene ya berditeke ae iki lho. Oh alah. Jebulane. Nggih. Monggo gantos Pak Kusni. Oh nggih. Oh Mas Dunung. Mas Dunung Raharjo. Wis Pak lahir nggih derek. wis. Ya Mas Dunung, monggo. Nggih, wilujeng dalu Padalang kekalih. Nggih. Wilujeng dalu. Ora nek jenengane nek karo Mas Gatot pernah piye? Nggih niku Kang Mas kula. Oh iya. Nggih. Nggih. Pokoke nek ngalurke trah niku ruwet pokoke. Niki mboten namung dadung kepuntir Pak De, kabel muntir niku. Nggih. Pokoke sing metu dhisik tuwa ngono mawon. Nggih. Ngoten mawon. Ya kaya kowe kuwi. Kowe iki biyen ngundang aku ya, Mas. Bareng segede iki ya. Ya ora apa-apa. Ya kulino tak anu tak sengeni ding ya. Nggih, nyuwun dawuhipun Mas Dunung. Ya Mas Dunung, monggo. Nggih, nderek memuji mugi-mugi alusipun Om Ratmo pinaringan papan ingkang sae. Amin. Sumanding pangeran ayem tentrem salamilaminipun. Amin. Menawi ingkang berkesan menika nggih salah setunggaling dalang ingkang semu. Nggih, leres. Saestu. Nggih. Sa napa? Ngedikan-ngedikanipun wonten panggung menika. Mboten ngomongake nek pas ngasta harianipun nggih semu Suwargi niku. Oh nggih, Semu sak apa-apane Nggih. gedel iki. Semu. Semu. Nggih. Anu nek Suwargi Om Ratmo niku nguyuh men diitung nggih. Iya. Diitung pripun Pak De? Lah nek nguyuh ning stasiun iki ya 2000. Dadi entuk-entukan iki engko pira? Nguyuh iki ping pira? Nggih, anu bawa. Oke. Nyuwun Bunganipun nyuwun bawa. Nggih. Monggo Pak De. Nah, Terus Mas Hendro Pak De. Selendro mawon Pak Dikisno gitu. Mumpung gamelan iki ya jembereng Mas. Menika agemipun Mbah Nggih. Tomo Oh, saklayangipun. Sak ringgitipun. Nggih. hebat. Mula kok Wawan kok terus gembrikah. Wah, Bareng gamelane anyar waduh guyah-guyahne ana aku cerita akeh banget. Ulem-ulem iki kok apa eneng ulem-ulem kok 2 jam ya eneng iki. Lah ngenteni disuguh wedang ora metu-metu. Lah ya wong aku guru melu mbok wedo apa arep nduga. Monggo Mas.
Nyuwun gonganipun Pak D Kesna, monggo. Bawa. Monggo Pak D. Nggih, apa bawane? Nggih. Pun mang buka kira-kira sing dalang-dalang iki sak mboten iso napa-napa. Wah, wonten panyuwuran napa nggih, Pak? Wonten pundutan apa iki, Mang? Seruning. Sri Huning. Sri Huning nggih. Sriuning terus Aku sing galingan aku. jenang gula. Jeneng gula, pelok barang. Belok barang, belok barang. Nggih, belok barang. Belok barang. Nggih. Duh, belok barang iki. Mak teratap ngono aku belok barang. Ngopo? Apalku Seruning e. Pelok barang. Tiwas nyepake cakepan Sri Huning. Pas aku ngepek iki mau sih. Tiwas anu buka Belok barang. Napa Pak D? Asmara Dono? Ral. Jane ya arep kuwi mau. Dandang gula. Banjet ae Pak D. Ya, oke. Sisan ke wis pokoke. Ning apik Seruning jan. Banjet. Wah, padake mereka-mereka gua. Yo kianira. Cakepane angel iki. Kang para prajurit Sak poloke Serawung Raka suarane wis apik saiki. murid Raka kok ya. Piye, Kak? Lamun bisa sira anu lado. Lanjut Pak D sini. Nggih. Pada kesini. Pak D Kesna diapik-apik. Ning RSPD kok ya. Oh nggih to. Saya bareng nggih. Ora ana wong jawab aku kok. Aku ya meneng ae kok. Sasi benjing Pak D. Heeh. Bapak D Kesna iki kersa ngasta ning khusus malam Minggu. Apa Betul, Selasa Kak? Kliwon ganti malam Minggu? Oh iya lho kudu diganti malam Minggu. Tu ing uni Caritane Pak D. cari tane oper Pak D Kasih. Manjung Sepuh. Kok modar tak gelem. Lah dalang lho jenengan iku Pak Kasih. Dalang iku kon bawa. Padune ra iso. Alasan dalang kon bawa. Sararane mboten ketak Oh, gedhe ngoten lho. Kok terus. Nah aku malah kon godhok wedang iki malah gelem. yo Mas Dunung Alah padha tak contoni lho ya. Kula nggih mboten hafal Pak D. Tiru-tiru sepimin kok. Sandelira Sang Prabu Dalangnya aja ngajari. Ben ketok nek iso. Ah iya to. Yo. Seneng ae kowe ngerokok. Oke. Adikku jan. Nanti pakai musik biar hebat ya. Pak? Oke. Oke. Pokoknya biar hebat. Seneng aku Pak D Manjung angger ngono iki. Semangat. sasra pau Heng maes. Aduh. Kandhane aku kok, Pak. Pati. yo Manjung nek iki Manjung Aran. ayo Ayo Pak De. Aku wis ngomong kok. Aku sing lagune wae kok dadak bawa kowe aku lagu. Ayo to Pak De. Aja mirang-mirangipun Kakak. Milih bawa apa milih jajakke? Oh. neng Enggak Pak Kasih. nyumbang neng ngendi wi Setra. Nggih. Nggih. amplop operasi dadi lah lek karo lek Suwargi lek Ngatijo karo lek Tumarji ora usah disumbangke ku jajan ayo Oh, aja omong-omong lho Wan
nek aku iki perkara nyumbang iki tenan. Nggih. Tak gawe enteng. Waduh. Sing penting ki jajan nek aku iki. Kudu nyumbang ki engko turane sing go jajan disumbangke. Iya. Kuwi teorine Pak Desoran dhisik ngono kuwi. Tak tiru sayae dhewe. Nyumbang ki ra penting, penting jajan ngono. Kula sing tiru bakso anu Pak Desoran aku. Ya ora mung anu maine bareng itu Mas. Monggo. Anu Jelas Mas Boim pengen nyuwanten Pak. Oh iya Boim iki. Aku iki nggih dalang kok niku kok nggih. Oh. Gelem ra kowe? No, mikir loro. Galake Raja Mak. Dalang celeng gumalung. Anu Pak Dikisno. Riyen niku dalang lho Pak Dik. Wah, suwe iki kok, suwe iki kok. Sing napa nggih? Suwe iki. Kon bawa malah sejarah. Gagi lek bawa. Ndang bawa. Kowe ndang bawa. Kowe bangane diujar-ujari dono karo Ora. Kira apal apa ora? Apal apa ora? Apal apa ora? Halah kowe iki dong apa? Yo. Meneng ae kabeh. Dirungokke. Yo. Oh, apal apa ora? Wis gagi. Gagi apal ora? Ora apal tak kandhani. Mbak, aja tambani yo. Yo. Aran pate. Kado alah. Kok sik to? Aku ki ngetes kowe kuwi lho. Kok sik to? Ngono kok SSN mirang-mirangke jalu kok ora sing mirang-mirang jalu iki. Kula ki ngetes Pak Dekasi kok kon su apa ora kok. Waduh. Iya. Gamelan tak grendo, bareng menungso apa dadak didedek ya ra. Didedek cengele dadi. Yo Mas Boim. Aran patisu Kimin. Wow. Sik. Baleni. Yo baleni. Ayo. Aran pate Suwondo. Aran patisu Suwondo. Bajiret. Kandhani yo. Ngono jare awune tuwa dhewe. Terus bar Suwondo terus kendhange tak. Anggene kok gleling. Ayo, main juga anggene kelembe kok gleling Raja Mak. Kocap neng omah. Ya bebek. Iki ora ngrembug omah. Pak Dikasi saiki wis manekung. Bener apri mau. Dadi aku saiki ya wis ngrumangsani wis tuwa. Menep. Iya. Ya apa sing cedhak ya dicandak. Sing ra eneng ra perlu nesu. Kuwi. Ketoke sampean dadi dagelan patut lho Pak De. Saiki alim. Nang ndi wis konangan lho. Pak Dikasi di GPS saiki. Cangkem. Aku iku rumangsani saiki aku wis ora nggo HP le. Dadi nek ngubungi aku angel. Ayo. Aku ngumur karo Pak Dikasi. Pak Dikasi operasi kok dioperasike Budi kok operasi GPS aku. Nang ndi dadi ngerti saka HP kuwi. Gujune telat. Nek pasang susuk ngono genah Mas ya. Iya, kuwi pasang susuk kok GPS dadi. Alasan nang Mas anu Mbak Mimin, oh kok GPS kok nang kono. Iya. Ya le. Aran patisu Munggah. Wondo. Wis kanggo apik ngono. Wis kanggo apik. Lumayan. Bacetno le. Sisano. Bacetno. Mikir kanggo sijine le, mikir kan loro. Mikir sijine. Lelabuhan. Yo. Lelabuhan Nipu. Wes.
Pun seneng ku Boim ki mbok iso mbok ora. Mangkat semanggem pokok. Bondo saguh kok. Saguh. Ya, semanggem pokok. Semanggem. Ira le. Siap. Enggak ditelaske, Mas. Mas Dunung. Ora, Pak Dikasih ki mau merintah ta ki mau ki. Alah cerewet. Monggo Pak De lahir, telasnya Pak De lahir. Arep Pak Dikasih arep pengen serampat engko. Iki ngopo usal-usul lah iki. Kang tinelung Triprakara guna. Ayo, Cok. Kuwi piye ta ditutke ora cetha. Wah. Yo, siji, loro, telu. Kok guna. Terus kaya adikku tenan kowe. Saiki rukun lho aku Pak De. Alah rasah ketokke. Telasnya Pak De. Burune kang den hantepi marmane nu apa Nukoni nuhoni trahu tomo sing bener iki Nuroni ora kok. Matur sembah nuwun Pak De Gesna, Pak De Gusni. Iki mau ra sida banjet nek iki mau. Benjut. Dilajengaken nggih, langkungipun. Di Apri, monggo. Nggih, matur nuwun. Monggo dilanjut. Nggih, matur nuwun Pak De Gesna, Pak De Gusni, Mas Dunung, Pak Dikasih kalian Pak De Sarlair ya. Prayoginipun iki Mbak Winanti rumiyin mawon jenang gula. Kersanipun. Mesa Jaya Endo. Nggih lho, mesake sindene wong kathah kok. Wah, nggih. Nek mboten enten Monggo, monggo Mbak Win, monggo yuk. Yo iki gono musike, Le. Oh nggih, ya. Monggo jeneng gula Mbak Winanti saking Surawana. Monggo, monggo. Sik. Yo. Yo, pakai hebat biar musik. Monggo, Mbak.
Dilanjut, monggo. Ayo Bu Kiki. Yuk. Monggo. Nanae Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun. Nduk, lagune Piye? sepisan meneh. Apa? Ninggal katresnan Mbak Nina, Mbak awake Nina. dhewe medhun. Oh iya. Karo ben dibacutke Mas Wawan karo Mas Sujar Krishna. Ya, Mbak Nina yuk cuman Monggo, yuk. yuk. Mengko ben dibacutke limbukane. Ya. Yuk. Ayo Mbak Nina. Ninggal katresnan. Ya.
nuwun nggih. Makasih. Nduk, Limbu. Apa, Mak? Iki piye prayogane dibacotke apa engko nek gara-gara? Manut. Ayo. Nggih. Teseten Mbak Juni men Oh, jenenge oh, ya. ndak salah anu ya. Oh nggih, Mbak Juni kali Budini. Oh nggih. Apike nggih. ngene lho, Mak. Pisan kas gek neh. Oh iya. Nggih, nggih. Monggo diaturi jumeneng Mbak Yo, Juni. Mbak Juni ya, Mbak. Kowe dhisik yo. Ayo, pakai musik biar hebat. Ya, yuk. Wah, dangdut. Mbak Darse. Yo karo Lek Darse. Mbak Darse kali Mbak Juni. Nggih. Monggo. Ayo Lek. Mbak Darse. Mbak Yulia. Mbak Juni terucuk. Bersama Sukipan Musik. Iya. Mbak Yuli terucuk. Alah kok ya. Mbak Yuli kali Mbak Darse. Oh nggih, Mbak Juline Mas Gendras. Nggih. Oh nggih. Kok delik malah. Monggo, monggo. Katuran pinarak minggah wonten ing papan. Apa tambah penyanyi sijine? Sapa neh? Kubayan. Oh, Kubayan lo gede. Kubayan. ono ya. Oh nggih. Aku ya penyanyi yang bapakmu juragan campur sari ya suwi aku ngono. Aku ya sok unggahno Mbak Mimi no. Bapakmu juragan campur sari ngono. Aku tak adaptasi sik iki. Bredeg ya. Aku yo yo. Nek sing arep mau iki. Mbak Yulia monggo. Mbak Limbo. Nggih, dalam. Mas Gendras, izin Mbak Lia kersane minggah nggih. Nggih. Nggih, monggo Mbak Yulia. Nggih. Ayo. Sugeng dalu Mbak Yuni. C sugeng dalu. Nah, nggih. Pripun pawartosipun? Mbok Dewi Mbok Dewi. dandan moblong ngene lho. Basake putumu wis loro lho, putumu wis loro sing sok cantik. Nggih. Sehat. Anjir. Monggo Mbak Yuli. Mbak Juli monggo, Mbak Juli Mbak Darsih lah iki penyanyi kawak kabeh. Legend. Legend kabeh. Ayo sih ngenang Mas Ratmo zaman semono lagu pisanan Mbak Dini. liku-liku. Mbak Dini lho. Ayo. Mbak Dini ayo Mbak Dini. Reoni. Oh Mbak Dini sakit. Oh. Apa mikir gorono? Reoni lho. Biyen zaman mawar merah. Karo liku-liku. Liku-liku limu. Iya. Nih lagune napa anu? Mbok De Sukipan. Sik ben Rio Oh sik Jo. iya, niki pun rembakan lagunipun liku-liku. Tuh, lah wong jaman semono ora nginjo apa-apa pertama lagune Mas Ratmo ya liku-liku karo mawar merah, Mas. Sejarah lho. Mbak Sik. Juni iki entuk Mas Kesot ki ya gara-gara melu Mas Ratmo Aku didukunke karo Mas Kesot didukunke. Berarti kowe saiki gelo. Lah saiki wonge ganteng-ganteng kok. Lambe. Lagune apa? Apa? Liku-liku, Dik. Wih, tenan. Apa sekuntum mawar merah? Ayo kita sayang bareng yuk. Ayo tuwa yo goyang lagi. Waduh. Wis elok. Elok. Sampun, Mbak Nggih, Yuni. matur sembah nuwun Mbak Yuni, Mbak Yuli. Terima kasih. Wis kaya ngumpul-ngumpul ke terep ya, Ja. Ngumpul kabur. Penyanyi Oh, riyen kabur. pancen modale suarane jos-jos. Ah, nggih, Mas. Mas. Iki Mbak Darse, Mbak Yuli, Mbak Yuni ku zaman dia. Apa? Oh, menek rejing. Walah. Oh, Ja. Anu, ompong arep nyanyi liwung saiki. Saiki. Heeh. Oh, nggih. Saiki, Pong. Oh. Oh, ngono. Kan Gendeng. mereka lagu-lagu kremenane Pak Ratmo. Iya, nggih, leres. Niki Bisa. saking keluarga niku nyuwun supados ngungelaken lagu liwung. Nah, Lah iya, pasukan jogetnya disiapke sisan. Niki nggih anu Oh, lho. iya. Oh, Pak beres. Sangi, penonton setiane Pak Ratmo nggih Sinten? rawuh. Sapa? Lek topo to? Lek topo? Lek topo iki penitine kajaman simbah ngantek putune ngantek buyute kok. Ah niku kan Saya jelek topo. Kuwi sesuk ya moksa. Jadi ngerti-ngerti ilang ngono. kuwi kan Mbah Bunjut. Ha iya. Kuwi sesuk nganti tekan jandu barang kok ketok. Isih. Niki dipinangani nggih. Nggih, Sepinantene nggih. Mbak Nggih. Nina, Mbak Winanti. Nggih, jumeneng sedaya. Bu Ani. Bu Ani kersane lenggang. Sindan dibawa kok. Ya minangkani saka
anu keluarga. Ah, nggih. Ya. Dalam lagunya Liwung. Liwung. Ya. Langsung, yuk pakai musik. Ya, ya yuk tatos. Jare engko nek goro-goro. Engko nek goro-goro engko pasukan joget iki. Goro-goro niku wis latare tenang. Awet enom, awet cantik Bu Suyut ki lho ya Le. Ya. Oke, lanjut. Sabda pandita ratu. Mbak Ernas kejutan. Oh, sarep nyibing. Berarti sarep dadi to kan. Ya. Oke, lanjutin. Sabda pandita ratu. Matur nuwun. Sampun, Pak Linggo, Pak Sani. Ya.